lumayan untuk berkat kenduri. Apa pinjaman online ayo minggu dosa aku ditagi-tagi. Coba nelpon Uci lah, mana tahu dia nenek simpenan kan, semua bantu. Halo. Halo bro. Apa? Kesek apa? Mana nih lo? Minum apa? Yang penting cepetlah nang omah. Iya. Butuh aku lah. Jaluk tolong aku. Tunggu ngopo? Mangan ngeligi? Cepetlah. Ojo bengi-bengi. Iya. Iya cepet. Iya sabar, Ya. Ya. Apa reram? Pacarnya aku yang mana nih? Assalamualaikum. Salam. Ganggu mangan Mana kau? Bentar rumah, ya Bukan malam, begadang gak ada gunanya. Besok kerja kesiangan. Mau keluar Pak Nyalin, taruh ke sana kok ya Allah, itu aja marah. Jangan malam-malam pulangnya, besok kerja. Iya bentar kok, nggak malam-malam dong Mak. Kasih juga ya Lin. Kayak pengen duit gimana denan. Gimana? Awak pun orang duit, orang gajian. Boleh kiput. Mau nelpon Uci lebih. Iku lah mau tak telepon kan. Ngomongnya dari ini. Ya mudah-mudahan aku dek neneng duit kan. So ngebantu. Sekali aku. Bismillah lah, mana tahu eneng. Alah, piye nya iki? Niat dodol apa ora? Konter ditinggal koyo ngene kok nyenengke maling kreto nang jowo kabeh koyo ini ya. Maya. Ngopo ya, Bro? Wong mangan ditelepon-telepon buru-buru, tapi enek caca iki nyok. Apa sing kurang wong iki rupane? Wong kok sibuk ae mau. Kayaknya bro. Rek cerita sama Bibi. Penting. Ngopo? Sibuk ae wong mangan diteleponi sampe warak-warak. Bingung aku iki. Bingung piye ya? Cewekku udah lama. Apa? Cewekku udah lama. Jalur lamar. Ya. Lah dilamar tinggal dilamar kok bingung. Masalahnya bro, aku ora di duit. Nyambi duit. Nah terus urusan iku apa? Aku nyile duitmu. Ya mosok gak iso bantu. Kawan-kawan sing lain emang gak iso bantu. Lah ngomong iki apa ora yang duit iki? Lajang kok ora ning nak tabungan iki piye? Ora. Ya. Jane yo piye yo? Aku nek bantu. Iki ngerti dhewe aku wis bojo, Cuk.
Iku siji. Nah keloro. Aku ngibar tuku ladang. 5 hektar. Nang surang bengi kuwi ngerti piro sebulan 3 juta. Ya ladangmu gadeke sik ngopo bantu aku. Matanmu iku lak gadeke. Ladang baru digadeke kuwi. Ngomongin kita prank kan. Ya pren, aku gak membantu. Cuman aku iso nge solusi. Aku eneng kawan rentenir. Cuman yang ngono iku pinjeman bunga ya rada gedhi. Kowe siap ora? Dosa iku. Kowe butuh apa ora? Aja mikirke dosa. Dosa iku dorong saja. Jadi butuh. Terus Tapi nek ngono nyanyi mamaku. wis, yang penting gak ketok mamamu. Yang penting kowe iku ngerti-ngerti duit ngono ae lho. Kowe aja nyusahke mamamu lho. Ora apa-apa lho, wong bojo yo kae saiki kok sing kreditan bojone. Nyirit bank ndek bojo, wis musim. Masa wedi kowe. Tak pethoke karo kawan iki lho, gelem ora kowe? Tapi iso awan ya. Kan wis bengi iki. Ya wis lah jajan dhisik mana tau. Jajal sih ya. Tahu jeneng kan usaha. Ya kowe sabar dhisik, dilamar bojo kuwi. Lah nek gak mbok lamar kena ora maneh? Dijodohke. Nek dijodohke. Ya Allah, kasihane ya Allah. Kalau wis ora garang, ora ada duit, nek jodohke ambek wong lain kan aku kok ora bojo-bojo. Kuwi jane ora garang. Tapi kowe sok garang. Lah, Dua kiko aku lek bali ya wis. bojoku kok goleki. Iki kowe iki kanca-kancamu iki ngompel ae. Oh, ngene iki ora ning gunung.